Lah piye po ya arep karo ingkang garwa aku Ora. apa-apa. Sapulahe kula tetak-tetik iki rasane cemburu gede, Mas. Cemburu saiki. Cemburuan Cemburuan. edan tenan kok. Letak-letik ngapa? Tetak-tetik ya nyok tetak. Mbak Nes wah iki ya piyayi siji iki. Apa? Jos. Ora maksude ngoten lho ora. Piye? Ora jos iki ora. Ah, Piyayine. Arep nyondro apa arep piye? Ora, piyayine iki sibuk laris ning alhamdulillah. Bisa bantu awake dhewe nyambut gawe. Bisa goleke bathi aku. Kokean iki mesti. Ya ora Nes. Ora. Oleh wayang loro kok. Iya. Oh, oleh wayang Lah loro. kuwi Jahat ya. sensor agur ngraji nek. Ora no. Cah tertib aku ki. Piye iki? Kan ngapa? Fragmen ketoprak. Prahmen Nes. Apa nganune? Apa nih jenenge? Jare Bandung. Bandung dan Jonggrang. Lambane endi, Mbak? Mbane. Mbane. Mban. Ayo Sapa? Kowe langge kowe iki engko ki Eh, ora Mas, mban Bos. nyambi gendruwo. serap. Aku ora ngundang demit engko. Ayo wis. Ah, iki lho mbane. lah kok aku ketutupan no nah iki no. Iki engko nyambi karo dadi gym. Aku dadi watu kira raya. Ayo dadi watu. Oke. Siap tak lungguhi. Iya. Dilungguhi bos ora apa-apa. Kaya Sing- jaman Pake Mas Dalang kae biyen nglungguhi sapa-sapa bebas. Mbak Jonggrangnya cip. Jonggrang jos ya. Heeh. Iki Nek dak klenak-kleni omong-omongan japsip-sapsip. Lah yo kowe iki karo aku, mban ki melu aku. Aku ki wedok to. Wedok no. Wedok. Aduh. Sik endi to kene tak dandani. Ora wedok. Ditandani. Oke wis. Aku nek ngadeg keduren kok. Ora apa-apa. Apa? Kembang, Kok heeh. sike nanu sike lu. Wah, jebol. Pak Jegagi Bol dhuwur banget. Pas banget pun. Nek lungguhke ora ketok dhuwur. Iki pas banget sumpah. Pas. Pas to. Mu cimu. Nggonmu diuculi ben dinggo iki. Aku ngadeg kodong iki. Lu ngadeg. Yo ngadeg yo, Mas. Wes yo. Kono kowe kono. Kowe engko sik nampa rawe Ayo, Mbak. Bandung. Ayo, Mbak. Aku- Kowe ning ngarep kowe sik nampa rawe Bandung kuwi lho. Kowe ngger sula sithik, Nes. Ayo. Ngersula sik. Heeh. Di. Iki ora terus ndepel-ndepel ngono to. Kowe mban ra kurang ajar kowe iki. Lah aku Kowe iki ngene. mban. Ora Lah, iki templak-templak. Wah, wis. Mama. Ora nggo memah-memah. Ora. Iya iya iya. Pak modar aku malah. Iki nganggo nganu sike ora pelayan-pelayan. Iya. kok Ayo iki nganggo, sike yo. apa ora? Pelayon kok terus ke omong-omongan. Iya. Aku teko. Oke. Ayo mbane turuk-turuk Keprake mbane. mboten, keprake mboten. Keprake mboten. Dikeprak. Ayo mbane turuk. Keprak sirahe. Duruk. Turuk. Eh. Turuk. Turuk. Apa kuwi, Mas? Sing cetha, Cok. Keprak RRI. Ngawur. Wis rasa nggo keprak kowe. Pongkes banget kalah lucu nek iki yakin aku. Bengi iki kalah lucu iki. Oh iya, ora kalah aku titenono kok. Urung kalah iki. Ah urung. Wah, iya mongko gara. Duduk. Ban. Apa piye iki arep perkenalan sike arep disiarke sike apa ora? Kaya nek ketoprak tobong. Oh iya disiar. Aku biyen nang kene jajah desa ketoprak tobong Rabuhi. Ngomong kok baleni. Wah, wis. Kowe do lungguh sithik. Ya. Duduk. Yo, baleni. Duduk. Ayo. Manute karo aku. Wis Ora kowe rasa ngeprak. Mbak tak suwek lambemu kowe ngeprak. Duduk. Sugeng dalu. Para pamirsa, kesenian Jawi ketoprak. Kowe jajal Fit sing nyarke kowe Fit. Ora menika badhe mendhet lelampahan Semar bangun kayang. utuh Roro Jonggrang. Dene Roro Jonggrang katindakan dene Nimas Roro Agnes Widya. Kowe mbokku. Agnes Yananda. Kok Agnes
Widyasmara. Oh, lali aku. Dene mban kadhapuk dening Mas Vicky. Jung apa? Bandung Bondowoso. Inggih menika kalih Roberto Kiswan Anom Sumarjo. Roberto. Monggo sami midhangetaken Amir Sani. Roberto. Mugi-mugi cuwa ing penggalih. Tok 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 tok. Wis kedo omong-omongan. Bayar po? Wes suruh. Wis. Mban. Nggih. Mban. Iya. Hatiku ki sedih lho, Mban. Atiku pengen. Kok ngono ta kowe? Mbane nekat. Sedih kenapa? Atiku ki sedih, aku mung gari dhewe ning kene. Mosok. Mbane iki basa. Heeh. Mbane iki gagrak pantura nih. Ayo berarti engko kowe dadi macan barang kae. Siap. Sedih kenging apa to? Aku ki mung gari dhewe. Keluargaku kabeh ki wis mati. Kakangku, bapakku. Kok kowe ki yo menghiburku to, Ben? Waduh. Kok kowe ki gulung-gulung apa piye ben gawe seneng ing atiku ngono lho, Ben? Ayo Kira grunjal. Boten sae. Omong iki mireng iki gari blundung tekan kon. Piye iki Mbak ning kene awak dhewe gur gari wong loro. Terus apa sesuk sik ngancani aku sik melindungiku. Aku gelem aku. Ayo kowe soal wis kaya gendruwo kaya ngono. Iya, jelas. Kayak iki kok suwung ngene iki to, Mbak? Oh, iki ceritanya semua lagi. Iya. Oh alah. Kowe ki wedok nang kene. Saya wedok. Heeh. Kok arep maneka warna? Apik ya. Jonggrang. Sopo iki? Iki wis tak apa-apa lho, Fik. Ora Wah, ora male. Wah lagi mbak nopo iki? Baleni. Jonggrang. Aja teko, aku sing kaget. Kowe njut muni kualik ngono. Baleni. Wis ra sida. Jonggrang. Sapa to iki? Jonggrang. Kaya ana wong bengak-bengok. Oh, niki nggih wong to niki. Oh, ngoten tiyang niki Ndoro. Tadi Coba kono temanono, Mbak. sinten niki? Aku. Wila, malah atos. Tuh. Kowe iki sing basa. Oke. Wah angel tenan iki. Aduh. Niki sinten nggih? Niki Aku Bandung Bondowoso. Oh. Aku saka Kraton Pengging. Hah, jengking. Pengging. Pengging. Sapa, Mbak? Bandung Bondowoso. Bandung. Nggih. Lah yo kuwi sik mateni keluargaku Oh, lah kabeh. pateni bae. Tok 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 tok. Ayo Iki ayo. kok Tok tok tok. Tok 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 tok. Nah. takonono Mbak ngopo andene, Mbak? Jenengan ajeng kersa pripun niki? Hah? Jenengan ajeng kersa pripun? Keraton ngendi?
Prabu Baka wis gugur madyaning paprangan mungsuh Bandung Bondowoso tegese kakangne anake jenenge Prabu Gupala ya wis tak pateni. Ora malah guyu. Ora guyu. Kene wedok. Aja lah. Malah kaya entuk hiburan. Tegese aku bakal Nek guyu ki yo sik alus. Nah, bedah praja mboyong putri. Lah saiki sik nang kene Rara Jonggrang mula gelem ra gelem Rara Jonggrang bakal tak boyong ning pengging. Tak dadekke bojoku. Mbak. Omongno. Roro Jonggrang prei. Boten mlebet. Omahe banjir. Kowe iso mikir, kowe iki sapa to? Kula ateges mboten kok teges ajeng somo niku mboten. Tegesan. Heeh. Kula menika inggih satriya saking Satrio Gunung Gundul. Kembar. Aku ora ngerti. Kowe iki ming Kok kemban dadi ngono. ban dadi satrio. Oh iya ya. Wis ngaliyo. Aku tak ketemu karo bendaramu jenenge Rara Jonggrang. Lah niki. Jare prei. Wis kowe mlebu. Wes kowe nang kene wae, Mbak. Kowe ora Jonggrang. nang ndi. Apa? Kula kan mlebet pundi niki? Wes kowe iki Mlebu penjara. kowe nang kene wae ngancani aku. Kowe lungguh kene. Jonggrang. Apa? Mangerti saiki negaramu wis bedah. Sing Dap bedah niki wonten watu niki. Oh mboten. ambok dimut. Kula tak tengok mawon. Nah. Saiki kowe gelem ra gelem bakal tak pek bojo. Gelem ya? Apik. Watu ki bebas. Piye, Grang? Terus aku ki atiku tok daleh ngendi tak daleh ngendi. Nek aku ki gelem karo kowe. Kowe kuwi wis mateni bapakku, kakangku, kabeh mbok pateni. Lah aku Kok mas terus jur aku kon gelem karo kowe. lah mergo bapakmu ki tumindak sing ora apik perlu terus tak pateni. Ora apike nggo napa? Ora apike nggo napa? Le ngumbah ki engko nek wis rampung. Ya nyelake umbah-umbah. Gelem ya, Grang? Ora, Ya. ora. Ora ana senopati sing isih urip, kabeh wis mati ning paprangan. Mergo saka kasektene Bandung Bondowoso, gelem ya? Terus aku kudu bangga ngono karo kowe. Loh, kudu no. Kowe kudu gelem arep ngopo? Aku ki nang kene dhewe. Bapakku wis ra ono, kakangku wis ra ono. Aku. Terus aku kon tresno karo kowe. Lah ya, Kacang-kacang. lah tenimbang kowe nang kene meng dhewe. Rokok. Kita rokok mboten. Kacang. Rokok Bu. Kacang. Tak pancal kan. Ya, gelem ya, Grang? Ayu. Dong kudu kire. Dikencang kaya pesakitan. Ayo ngono ki, Mbak, betul. Siap. Monggo dilajengke. Kula tak Piye, Grang? Mbok kowe ki arep nembang, arep suaramu apik, aku ya ora gigrek. Loh, Kok ora gigrek? Kok ora gigrek? kaya wong arep perang, ora kesengsem ngono. Oh iya. Ora kesengsem karo kowe, ha. Ane suwe-suwe jenenge wong tresno kuwi saka mripat medun Ora ning. iki ora suwe iki delet wae. Hah? Ayo wis ra iso aku. Lah ya aku ya ngerti jare bojomu. Mulih dhewe kowe engko. Hamulat sira Mas. Gandrunge satriya ki jogete ya ngene iki. Ngapa tangane kok ndadaki wir-wir ngono kuwi? Wae lah ya nek ra wir-wir terus piye? Hanya ming mandek iki. Kok malah kok dua jari niku, Ndara. Maksudnya ki, nah.
Do Nimas aduh yai. Kowe ora bakal tak tibake ning jurang. Apa? Kowe tak bopong tak tibake ning kasur babut Pramudani ngerti lho. Aku tadi kasure gelem. Ora sudi aku. Iki malah ngirit lho ratuku. Aku tadi kasur. Sik penting mengkurep bae ya. Lumayan. Kok nek mlumah ndak ono ganjele. Pusing aku. Ya gerang ya. Ora. Apa penjalemu bakal tak pinangkani? Aku ya ora arep njaluk. Waton karo kowe. aja njaluk tumuruning Wahyu Cakraningrat. Rembulan utawa Sang Hyang Surya. Dilanjutke niku. Ya. Gelem ya? Ora. Gelem. Moh. Terus cak. Ayo ki. Lali cakepane aku. Bantu kok bingung Ya. golek cakepan. Gelem ya? Ora. Kok sik rasa tuntang-tunting aku bingung aku lali aku. Gelem ya? Moh. Mbok tok bujuk bendaramu kuwi to, Mban. Ajeng kula nggih dhewe. Kowe iki ya kurang ajar, Mban. Natyan sakedhep netra. Cincing-cincing barang ajeng temu ndi niku, Ndara? Carane wong sabar ki ana watese. Kulon Praga niku. Kudu wong sabar, kula praga ya duwe wates. Jograng, Apa? aja gawe gembunging pikirku lho kowe. Terus Leganono tak dadekke bojoku. Lah Mbak Yu, Hah? Iki ora ana hubungane karo Ayu. etok-etoke iki, etok-etoke. Kelapa ramu wis kosong. Wis ora duwe sapa-sapa. Ming gari kowe karo mbanmu sing ra kalap kowe. Mula gelem tak boyong ning pengging. Ya, aku gelem banget. Nah, ngopo to ora mau-mau? Ra yo aku ora dadi kesel ngene iki to. Aku gelem ning ana syarate, Ban. Syarate apa? Waton ora tumuruan ning lintang karo rembulan bakal tak. Ora pelanggaran. Apa? Syarate ya kuwi gawekno aku 1000 candi Bandung 1000 bayi. Kuwi lah dalah. Candi to. Oh candi. dalam waktu semalam. Weh. Ngemengke Bandung. Sawangen. Jajal. Sik. Oh, gur bohong. Arep ngapa kowe? Demite tadi demit. Dadi demet saiki dadi. Wes. Sekar setan. Gendruwo Membo dadakan. Gendruwo membo dadekan. Ban. Ban. Iki setane Nas. Lah ya aku arep njeluk emban aku arep golek bantuan karo mban kok. Wong golek go mban dhewe. Ngejamban. Mbak ngejaban Lah ya kowe sapa? iki bar nono iki terus dene nek tak jeluki yo dene kok. Dadi setan sik kono engko nek Dadi tak setan jeluk sik. dene. Ah. Ngopo kok? Kula ingkang suwun sinuwun. Kula ingkang sowan sinuwun. Wale nggih. Kuwalek. Kula ingkang suwun. Kula ingkang Kula sowan. ingkang suwun sinuwun. Loh. Dok. Jim.
Dan Jun, Ya. kowe pinangka dadi abdiku aku njaluk gawemu. Gawekno candhi cacah 1000 wektune ming sewengi. Sago. Bayarane piro? Ora bayaran. Bae ora. Oke, aku saku. Gotong royong. Oh iya iya. Ya wis. Oke gawe. Duduk. Kepiye lek gawe iki? Lah ya sakarepmu kepiye carane kowe nek dadi setan, dadi jin arep gawe iki sakarepmu. Mindai Ban. watu berarti iki. Ban, Berarti. Tak mindai watu. Aku ki bantu. Kalau kita watu. Wah, wis. Waduh. Bola niki pun kula damel kes tunggal. Siji. Tapi double. Ha iya. Oh niki pun jiro lupat mau 6. Ban. Ayo, kae kowe jeluk ana warga desa kae supaya ngono. Hei, ora ngono kuwi iki. Alon-alon bae. Ben Bandung ki candine ora dadi. Jonggrang. Apa? Jonggrang kowe lunga sikik kowe. Etungen candi wis dadi 1000. Wektune ming sewengi. Bandung tok sepelekke. Apa ya tenan? Dia diitung. Cacah 1000 tenan. Ban diitung, Ban. Siji. Wih, kok loro iki? Siji, loro, telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boh, pun kurang siji. Kurang siji. Kok cepet banget lah mau ngitung. Tenan apa ora baleni? Siji. 300, 999. 900 loro, 998, 999. Kirang setunggal niki. Kurang siji. Nggih. Nyatane kurang siji, Wah, Bandung. ora mungkin. Tidak mungkin. Hitung meneh. Ban. Lah niki double-double soalnya. Tadine petugas rada repot nek ngitung. Sik bener to, Bang. Jonggrang. Aku Bumi ngatasé ming kurang siji mbok ya wis to. Ora aku usah digawe trimo, perkara. Bandung. Aku tetep ora trimo kudu 1000 cacahe. Kudu 1000. Heeh. Ateges sijine jangkepe kowe Jonggrang. Loh, Jonggrang. Wah. Lah kok ya dadi patung tenan to, Grang? Ya aku gelem iki, gelem. Sik kowe ngali yo, mumpung iki meneng. Wah. Patung kok kemringet. Wah, keringet kok medun. Loh. Medun nang gulu. Lah kok keringet kok iso munggah gunung. Jonggrang. Niku kok wonten segara. Yo yen kono kowe tak buang ning tlatah Prambanan Jonggrang. Tuk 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 tuk. Wes kek bubar. Wes. Pun nggih namung ngoten niku ya Nes ya. Wes po iki. Wes bocok ora krasa. Apa? Wes tenan iki. Wes pun iki Mas Gading. Pun, sisan gubuk asmara. Wow, beres. Nis sing mau kae. Ya iki sik. Sik aku mau ya entuk nganu kiriman, Oh, kiriman. ada kiriman. Ya, sik bentar. Ditum iki. Ditum kuwi. Iki wah iki kacau Nes iki. Lah iki Piye piye. Kowe oleh kiriman apa? petugas repot. Iki lho, aku entuk Iki diparingi 200. Ah, Om Kiswan ngalah, apa isih kurang badine iki? Nah, kuwi betul. Ah, oh. Nyoh aku ki cah dermawan kok. Nyoh wis Kandhane ya. atur. Waduh. Nyoh. Tenan iki ikhlas. Ya Ikhlas batine iki wis entuk Yo. akeh ya dum-dum karo Oh, oh. kancane ngono engko lho. tak kaiden ku urusane kowe ora aku rampung wayangan. Hah? Aku melu. Weh, Nggih, matur Lah, emban. suwun.
Wis. Apa Nes? Tak macane. Macane. Macane muni piye macane? Maha Esa wong Tegal di Tiga Raksa request ninggal katresnan oleh Mbak Agnesyananda. Salam salame nggo grup KTA Agresi Peci teng Tangerang. Lagi podo pantau lewat streaming. Wah, Muga siang. sehat sedaya, salam muri-uri budaya. Jos. Ngoten Iki niku. ninggal katresnan sik Nes. Pun nggih. Oh nggih. Muga dijatilke. Ya. Iki dam saring kok sikip. Tesih kata samangke Heeh. pun pinangani monggo. Wis kono Fik. Di T100 gawa engko balekke nang mobil. Apa sih iki? Ninggal katresnan. Oh, Ninggal nggih. katresnan nggih. Ki mau ana keterangane ora ninggal katresnan? Ono, santai. Oh iya, berarti aku tetep oleh lho iki Nes. Insyaallah. Nek situ. Pun nggih aku lungguh ya Nes. Piye ta? Kok linggah wong urung keringetan kok. Oh iya, wis yo. Ninggal katresnan. Dikancani ra? Dikancani. Bu Ayu. Wah, yo cocok. Cocok karo Mbak Ayu, Mbak Agnes sing tengah Om Kiswan. Wah. Bayang aku Ngapa? Apa Jos. bayangane? seneng aku. Jos. Ayo kene Nduk Cahayu. Piye kabarmu Le, Cah Bagus? Ya, oh apik. Ayo Aku kuwi. rukun. Sik rukun. Sehat. Sing rukun kowe karo Agnes sing rukun ya. Aja do rebutan aku. Hah? Ya. Ngopo? Pokoke engko pokoke dinane tak do madil. Apa? Iki ki apa? Senin, Selasa, Rebu aku ro Bu Ayu. Heeh. Kemis, Jumat, Setu aku ro Agnes. Minggune Sontek. Ora kok diwektuke ngapa? Ning nyambut gawe le nembang. Entah. Kan kudu seniman kabeh. le arep nembang. bar iki prei seminggu kok. Bapak padake radio apa piye? Ki, kok radio. Lah kok kon nembang terus? Wis to, rasane iki nyambut gawe anake isih cilik ragate akeh. Ayo sik rukun ngono Sing kuwi. ayo Nes yo, kowe aja ganggu gawe Sik niku nyambut mesra gawe. ngono lho. Ya, sing Kok mesra. padu Wis wae. ketemu rong segarane mau. Wah, segorone. Segorone asat. Jajal nggon aku tili ana ana Wah, segarane wis kono. ora. Segorone gue lu butek. Suwangan. Yo, wis ya nembang. Ketoke mah Pus luwe. to. Oh, blebeke gundulmu wae kena. Ya sing apik ya dipirsani Lah Piayu yo padha kono kanu segarane bening nggon aku butek. Ya ngono ki rak tergantung perawatane. Wis kono. Hah? Perawatane. Lho, Iki- perawatane kira ya padha to. Rasa Lah, yo. dipisah, rasa Lah, yo, dipisah. kowe- Ambune kira ya padha to. Iya. Bentuke rak ya padha to. Ya beda. Rasa Beda. dipisah, rasa dipisah. Ya wis kek nembang. Ninggal katresnan sing apik iki nawiyah biyen bapakku, mara tuamu kuwi nek nglatih nang kene. Dadi piyai-piyai sepuh kene do ngerti karo aku. Oh, ngono. Hmm. Do ngerti. Heeh. Kezwan sae napa sae mbut Pak, Bu? Yo, gek di. Mboten. Sae to. Terus do lambemu dareng apa? Wong Keswan sae nggih. Sae nggih. Kowe Aja ya aja. Apa sih iki, Mas? yo kek nembang ninggal katresnan ora. Ya, kok iso kewer-kewer kaya ngono ki to Iso yo. kewer-kewer ngono kuwi to. Hei, ha, hei, ha, hei.
Kudune nek tenan iki kudu njegur petren sik kok. Ya rasa mampu. Totalitas kok. Ora totalitas apa? Mlebu peceran. Nggih, sampun matur Nggih, nuwun. sampun matur sembah nuwun. Nggih. Pun nggih. Nggih, pun Mas. Wis ngos-ngosan kesel. Iya. Jam piro iki, Mak? Iki wis jam 1. Heeh, jam 1 ora apa-apa, ora masalah. Wis ana gubuk asmara sisan dipinangani ya sisan. Coba nang sapa? Mbak Ika karo Mbak Endah. Jumeneng ngagem spot monggo kanca-kanca spote. Sugeng dalu Mbak Ika. Mbak Sugeng Endah. dalu. Sugeng dalu. Minangkani pamundutan Injih. gubuk asmara. Nggih. Nggih, langsung mawon nggih. Langsung mawon. Langsung mawon mboten sangagem bawa ngendak. Wedale ngangsek. Ngangsek niki ndak. Le bubar jam. Matur sembah nuwun. Nggih, sampun matur sembah nuwun rupi ing sampun dipinangkani. Nok piye, Mak? Iki ya gandeng wektune ya saya ngoyak, saya banter. Wis jam 1:15. Ana durung ta jane? Wis ana jam 1 kurang lah. Ya jam 1:15 kurang. Piye kuwi? Ya pamundutan sing durung mengko ya iso dipinangan ning gara-gara ya iso ana apa. Mau iso ana Nyidam Sari. Dipinangkani ning gara-gara. Ana kangening ati. Pokoke ya isih akeh mengko dipinangkani ning gara-gara ya, Mak. Banjur saiki karepmu piye? Ya neruske lakon sik iki lakone ya isih dawa. Mongko ndak le bubar jam 5:30 ndakan kok. Iya. Ya ayo Mak tak derekke. Ayo, Nduk. Tansah marapamoreng sukma. Sukma sinukma winaya ing sepi sinimpun teleng ing kalbu. Bambu kaning warana tarlen saking liap-liaping ngaluyup. Pinopa sating sumpena sumusuping rasa jati Sinegek semanten ganti kocapo sak jawining pendapi Karang Kadempel Dilura Petruk lan Bagong sami merepaki Raden Setyaki miwah sang Anuman karya kaget kadara kasan. Mangunggung kanduan rimang lir lino tanpa kanin yen tan tulus manggo diahu tomo Ndara Setyaki rening kula wau dereng kober mbagekke wilujeng to Den
Betul katur nggih, Den. Ya Petruk tak tampa. Lan pamujimu slamet tekaku neng kene. Bekti kula, Gus. Ya. Bagong tak tampa, Petruk. Kae sik mburi kae. Sing diutang karo aku to kae. Kuwi dibahas mengko wae, Truk, bahas mengko wae. Slamet to, Man. Anu, Man. Iki Lurah pangestunipun Wilujeng, ya syukur. Ning aku mau ora melu nyaket. Mung nunggu ana jaba piye sing dadi dawuhe bapakmu. Monggo iki mah aku weruh Pendhita Durna sajae teko rene. Ana apa? Nek pancen gawe geger tak jangkai dhewe nggih. Sabar. Jangkah ya jangkah. Gong kowe iki ora nang ngarepku to, Gong? Ya pengen eksis ya, Bro. Pindah kene wae. Ngaten, Den. Ndoro niki malah kebenaran banget dene Ndoro Setyaki lan Anoman malah ugi sami wonten mriki merga niki wau critane kakekne Semar Bardha Wawan Rembag kalih Sinuwun Punta, Sinuwun Kresna, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Pancen banjur ketekan Pendhita Durna sing surasane jare negara Ngastina lagi nandhang pageblug. Saranane kudu mboyong Bapak Semar. Ning bapak sajake wis krasa nek jan arep diboyongke ning Ngastina mesti mung arep didadekke tumbal. Lan mung arep diajab patine. Nah, gandeng bapak ora gelem diboyong, Durna muring-muring diwangsuli oleh Bagong, gayeng padu pokoke. Nganti Durna ditendang karo Bagong. "Ha to, Gong?" "Heeh. Betul kowe." Mulane niki kula wani mencak-mencak mergo asline ya mung goleke gawean jenengan niku Ndara Setyaki. Den, Ndara Setyaki Durna Sengkuni niku teng pundi mawon mesti nggawa Kurawa. Tur mesti gawe geger nyambut gawe Den. Lungguh sing praga tak ajari Kurawa. Sukses, Gong, sukses. Aku ki ya gumun bapakku entuk dhuwit saka ngendi ombongan, bangun wae ket. Bangun desa, bangun kayangan, duwite iki saka ngendi? Mbuh. Mbok menawa bar menang nomor wis ora usah dibahas. Ora usah dibahas kuwi. Wis ayo gek do nonton le do perang ketoke gawe ayo ditonton, Gong.
Sing tak goleki Bagong ning iki malah sing methuke aku ora pangling Setyaki. Dasar Muranata Kartomarma keparat. Sugal wuwusmu apa-apamu. Papan Kurawa ning ndi papanmu gawe geger Setyaki. Piye? Ndi Bagong? Wani nyecamah karo Bapa Durna Semira. Bagong kon rene tak tugele gulune. Ora perlu ngepok punakawan. Lan kowe arep gawe rusak Karang Kadempel Setyaki sing saguh babati Kurawa babu. Babu arep ngopo ora minggat saka ngarep aku. Tebak dadamu kene marganing patimu pecah sirahmu.
hati-hati. Waduh. Mati aku. Wah. Anoman. Dia. Cekel rica-rica. Mut. Ampuh tenan. Wis. Iya. Sesuai lho iki. Wajah kula man mungsuhe sapa? Mungsuh Bagong lho. Bagong pripun? Setyaki mah. Edian ampuh tenan. Mundur. Nggih, kula sumanggaken. Jiret iki. Ngapa kowe? Nggih. Genah mundur ya kalah. Nganggo tekon mangsa Anoman. Sapa ya sing durung maji ra Durmagati. Nggih, Man. Pripun? Pripun njeng napa? Maju perang mengkae cinten. Setyaki Anoman Bagong Petruk Gareng Semar ora ding. Kuwi mungsuhe. Dewe, Man. Kowe cah ampuh iki. Tak tontone. Cuk, nggih. Jagongan cuk. Sang udut ra. Jarum. Ora ngono aku. Samsu. Lah apa, kucing ngebul. Pusing 10.000. Apa sing ora ana cukaine? Ora oleh nek kaya ngono kuwi. Pripun? Nya kuwi ngecelke undangan. Undangan apa? Genduran. Wah. Cuk Triasa. Acarane nyambune Durmagati. Mitone anakku. Mitone anakku. Oh ya, cuk tak rono. Aku karo tulung nguncalno pas nang gonceng kuni ya. Wah, abot e. Abot yo dipake gonceng kuni. Aku ki cok mangkel karo cengkuni. Lah ngopo? Dawuh tok ora barat bayari. Mbah aku yo gak dontalke yo. Ya, to. Yo ora dilogon lho. Karo kok. Yo. 1 2
telu. Sing lusa, sing lusa. Ya baleni. Siji, loro, telu. Derma gati mau. Sajake ampuh. Bocah iki. Keparuti. Keparat iki. Kurang ajar Dursasana. Nggih, Wan. Nggih, Wan. Enten dawuh, Wan. Pripun? Perang ora mboten. Saya jamin teh. Ayo, ora apa-apa. Nggo genep-genep wah jamin teh, Man. Rasa perang, Man. Ora ana tambahan iki, ora ana tambahan jam. Ya wis. Sekarang yo saya tak nemoni Kakang Durna. Pripun Dek Cuni? Pripun Genah Kurawa kalah. Pun biasa. Pun biasa. Kurawa niku ya mung gayane tok Dik Wate. Ora ana ututane. Nek lagi mangkat kaya yak-yak kae. Mangkat gleleng. Jarike dicincingke. Kalunge diklewerke. Ditokke kalunge. Munggah panggung asam lambung. Lho. Ngatri mlempem. Lah ya terus pripun iki? Monggo jare sampean awake dhewe tekan Karang Kadempel niki etok-etok arep boyong Semar. Ning jane mung arep ngrenah patine Semar to. Merga Semar niku ya dianggep dadi kekuatane Pandhawa. Terus niki pripun? Dek Patih. Kurawa kon mundur. Kon mundur kon kok penjalin. Oh nggih, lah sampean pun kula tak golek Pitasraya. Oh nggih. Ha terus kula mau manut lho niki. Ning kira-kira kasil napa mboten niki? Iso dijagake to niki mengke pun ta? Mang percaya kalih kula. Kula ajeng sowan Hyang Pandya Betari Durga. Ajeng nyuwun pitulungan. Oh nggih pun nek ngaten. Nggih, sewang-sewangan lampah kula tak ngundurke Kurawa sampeyan muga-muga iso kasil. Patih nggih.
anjra ingkang puspita kasiliring samirana mrek sekar kadung ngas kandanyo maweh raras retnaning dia Ngger kala padha kanthi rarca sowan ngersanipun ibu ngger anakku Bathara Kala. Ya mundi pangestune Ibu Betari lulus rarca sowanku bektiku katur Kanjeng Ibu Betari. Ya tak tampa karya bombong ing tias. Ing ora pangling swana ana sowane Durna padha kanthi Basuki Durna. Oh lole. Inggih Pandya Betari. Kula jeng sowan kula pangabekti mugi konjuk Hyang Betari. Ya wis kula tampa. Ya mung wae sumene Sawetara kula nedya rembugan dhisik lawan Bathara Kala. Oh nggih, ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh pukulun Pandya Betari. Kala. Netes kok kuwi kaping paningalmu sajae kowe bakal darbe atur. Nanging semune kowe tidha-tidha gageh matura Kala. Ya Ibu Betari. Sing dadi peteng ing atiku kuwi wiwit biyen aku lan Ibu Betari kuwi dipapanake ana pasetran Gondowait. Nalika semana wanter dawuh pangandikane Hyang Adi pukulun Bathara Guru, aku bakal diparingi pangan. Jarine sapa kang kalebu Sukerta kuwi sing dadi mangsane Bathara Kala sakwadya balane. Nanging tinemune nganti tekan seprene saben-saben aku golek wong Sukerta nadyan siji wae ora ana. Malah kepara saben-saben aku arep ngrangsang bocah Sukerta. Mesti aku ketemu titah kang bisa maca tulis sing ana jroning awakku. Wanter dawuhe guru bapakku, yen kepethuk wong kang bisa maca tulis sing ana awakku, nadyan kalebu Sukerta nanging aku ora kepareng mangsa. Mula nganti aku ketemu dalang sing bisa ngruwat jenenge Dalang Wondabuwana. Dalang ruwat kuwi mau bisa maca tulis sing ana sarandunging badanku. Oh, banjur aku mlayu sipat kuping wedi karo dalang kuwi, Bu. Umpama aku wis ora iso mangan wong Sukerta, aku supaya mangan wong kang aran Leksana ning nyata. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.